Joko Semangat Jackson. Jeneng tepang to, jenenge urung-urung kenal kali kula to. Gareng sinten kula iki? Gareng Pacitan to? Alah udu. Lho. Lah iki kok nek meru nek mbayar piye iki? Alah, kula ki senes gareng Pacitan sing nika. Lah gareng Pacitan sing pundi iki? Kula ki Tarman. Tarman 3M. Kaya ora kulino apon. Nggih. Alhamdulillah kula sowan teng dalemipun Pak Lancur. Pak Lancur Mas Gareng. Jan tenan nyambut gawe ning kene iki tenan ngendikane jenengan napa niku Mas penontone kados numpak sepur. Nggih. Ning mboten. Lha piye, Bang? Kaya wong arep antri sembako. Iya. Iki saking mriko saking mriki bapake sing mriko radiakel mriko gawe sing sisih tengen Pak. Nggih. Iki tesih longgar banget. Nggih. Menika wujudipun tasakuran. Temu wahyuning jodoh. Menika panjenenganipun Mbak Seva Adriana ahli media kebidanan dan juga Mas Raka Doni Rahmat Saputra. Kula wis kena diarani ke jodoh yang sejati, jodoh yang sangat erat untuk dikaruniai anak. Betul. Sing siji dadi bidan, sing sitok dadi TNI. Awake kesendang golek obat kurang aman diamanke pase. Nggih, iso saling melengkapi. Saling melengkapi bojo ki sing paling penak ki bojo dadi bidan, Mas. Nggih, kok ngeten. Rekoso upamane lara awake ndang disuntik. Nggih. Dadi bojo guru ya penak. Nggih. Upamane nesu mesti dinasihati. Dinasihati. Dadi yoga. Nggih. Bojone yoga nggih kepenak. Penake piye? Penake niku yen awake ora kepenak ya diuran-urani. Dikendangi, digameli, dinyanyeni. Sing mboten penake siji, Mas. Napa? Duwe bojo guru TK. Kok iso? Alah dadi duwe bojo guru TK ki seminggu goblok, Mas. Kok ngaten? Nggih, wong iki mesti ngeten kok. Coba satu lagi ulangi. Coba sekali lagi ulangi. Aku ngatek seminggu, awake dhewe wong wis jiwane mesti nggih bupak to, Mas. Ning nggih, nuwun sewu, Mas. Wong jenenge jalma kang tilitah, sing sepisan jenenge urip ning alam donya, sing kepindho awake dhewe temu wahyuning jodoh. Muga-muga panjenenganipun Mbak Seva kalih Mas Doni menika pinanggih karahayuan dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Karahayuan elek, Mas. Upamane janji mati karo mati janji.
Lho niku kan beda to. Kula ngomong karahayuan. Nggih. Lek jenengan kan karahayon. Karahayon. Karahayuan niku kan ndedonga. Nggih. Muga-muga awake dhewe iso dadi rahayu wilujeng. Wilujeng. Lah lek karahayon menika kados beliau Pak Lancur. Pripun? Pinanggih karahayon dalu menika saged tasapura. Luar biasa. Niku wonten janji mati kalih mati janji. Jlentreh pripun Mas Gareng? Janji mati niku janji sing harus ditepati seperti beliau memulai berjuang. Nggih. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayat kok sampai pegatan. Betul. Nek mati janji kuwi kudu kuwi bahaya. Pripun? Nek wis latis dadi lali, Mas. Kaya sapa? Yo kaya aku biyen bareng dadi RT lho, Mas. Wong kaya sing golek wong liya iki tak wae iki bare yo ora. Niku kaya ana meneh sing jenenge nggih wolak-walike zaman sami mawon. Ana sing jenenge soto karo Siti. Nggih. Lek soto niku mine putih. Nek Siti? Lah nggih nek lek soto niku biasane teng niku nggih soto Mbak Bayek niku ngoten to. Soto Bayek, soto Lamongan. Nggih, Mbak Mite mriko soto Mbak Mite. Soto tenggene mriko. Sorasem. Niku soto niku mine putih. Nek Siti? Lah nggih lek soto tenggene mriko pakan. Sitine kuwi lho mine apa jenenge piye? Nggih yo ora ngerti to, Mas. Wong yo ketoke kriting. Ya, alhamdulillah Mas nggih. Wong yo ngomong kadang kala ngeten iki biasane yen kula nguyai segara. Leres. Awit dalem sowan menika tenggene Pak Lancur. Pak Lancur. Putranipun ngilmune wis dhuwur. Wis dhuwur, Mas. Nggih, Mase ming Mas Manten ngilmune ya wis dhuwur. Nggih. Ya tegese kanggo ning gone negara. Menjadi pagar betisnya NKRI. Kula awake dhewe ki tanpa ana panjenenganipun beliau TNI. Awake dhewe muspra bengi iso nyambut gawe kaya ngene. Paling ora sik bedil-bedilan. Paling ora sik jotos-jotosan. Adu omong, adu semu, adu sombong, adu ilmu sak pinggalane. Iki kula tenggene mriki awake dhewe niki nggih alhamdulillah sehat wal afiat. Nggih selamat wilujeng boten-boten alangan setunggal menapa. Alhamdulillah. Komplit kabeh iki kula lek nderek jenengan saiki grogi. Pripun? Wong sing pira swara ya dalang. Nggih. Sing ngendang ya dalang. Sing gender ya dalang. Sing gunang ya dalang. Sing nyaron apa meneh ya dalang. Lah gak kados kula ngeten iki lho, Mas. Enten sing lali ora sampeyan sebut piye? Napa? Sing ngegong. Sing ngegong. Lho sing ngegong niku nggih malah dalang niku. Niku dalang niku dalang paling populer. Iwak Gimin Haryo Penangsang. Nggih, dalang kerusuhan. Kaya nggih mboten, Mas. Wong kerusuhan ki wong jaman biyen wong saiki wong ilmune dhuwur-dhuwur kok. Sekolah do pinter-pinter lek nang esuk ngantek blut kuwi hukum, Mas. Nah, iku aja ngantek kuwi janji-janji ngantek 3 miliar. Wong yo bolak-balik rembug iki. ora dirembuke lho, Mas. Wong jenenge 3M. Kaya 3M ora sithik. Nyambut gawe wae lek 3 umurku wae urung ngantek cetok sakono. Ning yo Gusti paringi jabah wong jenenge menungso ki duwe keikhlasan nyambut gawe werna-werna, Mas. Enek sing diwehi dhuwit, enek sing diwehi mobil, enek sing diwehi napa niku omah, napa melih nggih. Tesih wonten nggih bojo mung duwe kesenengan. Nggih. Ini sing penting lak marem. Nggih. Padha trimone. Nggih, keo kae nek ora padha trimone ndak ya malah ra kepenak. Tir padha irenge. Sir padha senenge. Mula Gusti Kang Maha Agung paring ijabah wong loro sak keloron dadi judune. Nggih, leres. Jan pamundutan ya sauntawi niku wau nggih sampun wonten. Sampun ingkang pun aturaken. Nggih, mliginipun dulur-dulur Tembalong sami kali jenengan, Mas. Sabibare pandemi iki aku ya lagi iki neh. Eneng etan dalan iki aku nyambut gawe ya lagi iki. Aja Pak Lancur ngoten kok halu. Mboten saestu kaya
nggih. Lajan. Pokoke ya komplit nggih suwan Mas. Nggih. Wonten JMS. Wonten JMS. Nggih niki sedaya yoga-yoga kabeh padha pinter-pinter kabeh. Nggih. Komplit sindene yo ayu-ayu kabeh. Ayu-ayu ya. Nggih wonten Mbak Mika. Wonten Mbak Hani. Wonten Mbak Rani. Wonten bose kasuritan kono. Wonten Mbak Nengki. Kalih ibu sinten iki asma? Bu Sumarti. Nggih. Jan aku wis tenan Bu Sumarti iki mesakne kula teng mriku. Lha pripun? Aku wayah esuk ngono meh diuyuhi kuwi. Apa? Iku lho kethek. Manggone nek kono dhewe. Anu meneh pinggir dhewe. Mas Jane. Mboten dawuh. Menika ugi dipun siaraken live streaming. Nggih. Juve Multimedia Record kalian Juve Budaya. Nggih. Kang mirsani wonten dalem mugi sedaya pinaringan seger waras. Amin. Pinaringan kuat slamet. Amin. Pinaringan rezeki ingkang barokah. Amin. Allahumma amin. Nggih, ditanjakne Mas nggih. Oke, setunggal bapa setunggal. Nggih. Ya, iki wau Mbak Nengki sampun. Niki kula slerekne sing teng dene mriki. Nggih. Niki nggih. Lah monggo. Niki bose kebayak iki lho. Mbak Mika. Oke. Nggih. Wah, niki spot iki ora kok ngisor iki ora nyamplung. Ora cocok. Nggih, monggo Mbak Mika jumeneng. Monggo Mas, dipun spot. Dipot terus monggo. Sedaya penonton menika pirsa teng jenengan. Ketawis nggih, Bu, Pak. Ketawis kowe jumeneng iki ketawis. Ya sepakat kok tetep wong sawan lho, Nduk. Wong ngendikane Mas Bobo jam 1 teko jam 4:30. Kula dulure kene kabeh do saya. Kanggo tanggane saya jenengan jumeneng langsung niku nembang kalih dulur-dulur iki. Ngoten. Nggih. Menika ugi wonten panyuwunan kala Pak Slamet ngersake sesideman. Nggih, Pak Slamet kok niki mengke lempame niku longgar ngoten nggih. Pareng minggah panggung Pak Slamet ngantek kangen kok. Biasane bawa ngoten Pak Slamet. Mungkin bolong ambar arum Mas. Nggih, leres. Niki kok ya. Menawi kersa minggah Pak Slamet. Nggih, mengke kalau tasih wonten sing kidul ngoten. Nggih, kesanipun langsung nyaket mriki minggah panggung. Sami mawon kalih Pak Lancur Mas. Nggih, pripun? Beliaunipun nggih putranipun nggih TNI. Nggih, betul. Sami kalih Pak Lancur menika nggih kagungan putra kakung nggih TNI. Sami kok nggih. Nggih, padha-padha nyambut gawene ya tak dongakne wae Mas. Sampeyan ya TNI Mas. Lho, TNI ini iki. TNI Angkatan Darat Tegal. Nggih. Tegal sini Tegal. Nggih, bendina nandur coplok. Ya, coplok ya. Ya coplok ki lek utang nyeblok lho, lek coplok niku kan dicukuki siji-siji lho. Nggih. Lah, nggih, wonten pamundhutan menika napa? Niku sesideman. Mas Gareng. Nggih, wonten dawuh umpami kula bawa nyuwun sabiyantu Mas Dono terus. Cocok Mas Dono. Menika kadang dalang saking Klaten. Nggih, alhamdulillah. Mas Dono moga-moga. Mas Dono diserpeki Mas. Duduk.
Mingga-mingga mawon kula kancanipun kok tanggung dari kursi paling belakang tidak terdengar. Nah, nggih, pun jeneng boten napa-napa wong priyayi budaya luntur agama lho Mas. Dadine jangan nganti kaya ning stasiun Belanggu. nggih, kandhani kaya Mas Dono. Nggih, wilujeng dalu Mas Dono. Wilujeng dalu Mas Garai. Alhamdulillah barokah niku wau Ponorogo dugi Ponorogo mriki jam pinten? Dugi mriki jam pinten? Kalau wingi Mas. Sampun kalau wingi. Nggih. Oh, alhamdulillah. Padahal aslinipun Klaten. Klaten. Nggih. Oh, nggih kota Tut iki. Nggih, keluarga besar Mas Dono itu memang dari dulu terkenal keluarga besar seniman Jawa. Nek boten sithik asma jantung dalam Wardono Joko Pandoyo nggih Mas. Nggih. Nah, luar biasa. Beberapa kali sudah ngastor di Ponorogo juga Mas Gareng. Oke, karena beliau garwane Mbak Elisa menika gini kok kidul kula wonten Lamongan. Muringin anom. Oh, saestu. Kadang-kadang saking Klaten katanya sampun mlebet Ponorogo Mas Dono. Oh, mboten main. Astantut kula ben Mas Hari wonten ler mriki. Nggih. Mas Hari nonton carita. Mboten maido lho Mas Dono wong jenenge dulur Ponorogo iki terang putrine nggih cantik-cantik. Iki wong cara wong Klaten kenyut karo wong Ponorogo wis lumrah. Gareng niku curhat Mas Dono. Iki Lah garwane saking pundi asli? Garwane Pak Cinta ning cara golek singgotan niku ning Ponorogo. Mas, aku lek ngulon ki aja mbok tek to. Ya, iki Mas Kante. Kok Mas Dono monggo. Mila kula milih bojo niku kados Ponorogo Mas. Nggih. Kula goleki sing galak. Jagani kula nek nakal lah kula. Nggih. Ada yang ngerim. Enggak. Milih mara tuwa pun klirik kula mboten wani. Nek alhamdulillah jenengan badanipun tesih nggih lembo istilahé seger Mas. Nggih. Kula bojoku galak ora tau duwe awak lembu Mas. Kok saged. Lho menungso ngene iki mung koyo padake tuyul Mas. Sik lagune amplop apa godi ngene. Jugalah. Monggo. Rampung dimiki bareng kon kerja. Yo, iki kanca bulu nyare kene. Enggak. Mulai mboten apa iki. Wiwitane Suara kok jan. Nggih, utuh. Kandhek sang pake. Mas Dono, Halo. kadang-kadang dalam Klaten itu kok begitu terkenal dengan suaranya sing arum ngoten tentunya. Rahasianya apa? Apakah memang satu terah atau tentunya? Nggih mboten Mas nggih. Napa nggih? Sing baken iku kan nggih gurahe to, Pak. Nggih, gula Mas. Nggih. Lek tenggene jenengan biasane ya kencur, Nggih. ada kolo madu. Nggih. Nek benten kalih kula. Pacitan nggih Mas. Lho, kok kula iki gurahe beda. Apa, Mas? Isi dondong tak taleni tak ulek tak pucalne. Dadi nek deledek ngeten. Ya, enggak Mas. Priya bagus kang olah budaya Suwantene istimewa, wah lek ngasta ya jan bergas. alah mboten Mas sami Mas. Oh, wong kula asring ningali kok nggih. Niku namung diedit. Sing ngajari Mas Jupri niku lho. Mas carane ben kok gak iki diedit Mas.
Ning asline remuk Mas Wayang. Wah, mboten kok. Istimewa saestu. Ojo ngene koyo Mas Doro iki panggah jos. Nggih. Guru kula teng Solo niku Mas Didin, Mas. Napa nggih? Sing ngajari mayang niku Mas Didin. Ya ampun, ya ampun. Iki kancaku iki. Niki gurune jenengan. Waduh, jenengan iki wah kebacut, Mas. Iki kudu guru. Blantek. Kalau ben kula ajari teng silir niku. Nah, niku sing ngajari niki. Aku sing diajari. Mula kok kos ini RRI. Dek, aku melok. Enggak, gimana? Pengrawite sampean jos Mas, muda-muda Jos Pripo. kaneman-kaneman itu. Secara umur jos. Nggih. Sing ora pati jos nggih kelakuan iki. Lho niku tergantung pengarepe ya. Wah. Mas, Ini senjata makan tuan nih. Mas, ampun ngoten Mas. Aku tularan. Ya. Neng niki Klaten mbegane Mas di info kemarin yang Ingkang nyubi kursi ini kok? nggih. Iya. Kula beli kali Mas sing ngetipung pengen jangan gebelon. Niki seluruh Klaten Nggih. ngetipung dangdut niku ngagem helm. Helm sedaya. Ini diwajibkan sak niki. Mengantisipasi. Dados niku yen niku ngoten pamihir Mas nggih. Kami helm Mas. Nggih. Mas, kene ora sang gawe las nek iso kowe gawe kranji saka mesin. Dadi modele kaya munyuk ngono jenenge. Malah dikangkeng. Monggo. Oke, Mas. Sowan menyang kutha gedhe bentakos kayu yon selendang kuning kang saking ukir swara kurang kremana ning wasis angrum marang bendara estu Mas mulai mboten apa Asline niki minggu anu lho Mas. Bener. Siasate tok-toke ora apal. Asline niki kengke iki ibu caki ngerti apa ora teruse. Asline Kula niki iki dites lho Mas. Iya, kita dites positif apa urung. Apa Bu? Alah yo kok tak wita. Mesti dia Malah nek positif. Enggak. Nopo Mas? ya sulis yo pijer ngincangake alis Terus Ya, sing paling siap. bareng gimana nggih yo cici Terus suaramu Mas. Ojo ngomong lho Mas. ya Ini kan Mas Didi iki. Allah ya Allah. terus Terus sakmu ya. Yo. cici terus Mas, pakai lho. Mangono nek hubungan iso. Sakmene Mas ya. Dites nah tes. Iya Mas, iya Mas. Terus Nek benak ngono lho. Gini. siap. cici terus Asline Bromo Corai Klaten. Wong aku niku gatek ning kono iram. Jujur kok Klaten malah blesek dhewe. Maka Enggak belake, Mas. Terus no sesi suwun tak tes Nyambar terus, Mas. Dono, Mas. Nyambar terus aja, Mas. Matur nuwun, Mas Dono.
ngeten iki benten kalih Klaten yen ngapunten isa sak rupa-rupane. Moga Mbak Ika langgamipun. Luwih becik Nggih, Pak Kabulan kula iki tinggal rawuh to, Mas. Nggih, alhamdulillah rawuh. Nggih. Dulur saudara rawuh. Wah, alhamdulillah. Bajang rawuh, sikil rawuh. Alhamdulillah. Kabeh dole kene. Nggih. Maka Urip ana kutaku
Klaten. Dipun terusaken menika langgamipun Langgamipun Pak Mika sarengan kata-kata Sanggar Badranaya. Leres. Ja. Terkata niki terus kathah ingkang dereng dijumenengke. Nggih. Terus nggih keluarga masyarakat mriki menika tansah remen kalian budaya. Nggih. Seneng request ibu-ibu sing dalu pawon mau nyuwun gubuk asmara. Betul. Niku sing tukang gawe wedang. Nggih. Ing mriki mrika. Mbah Kum teng mrika wonten udang kuning. Udang kuning menika Pak Lancur ngingesake udang kuning. Nggih, leres. Pak Bowo Jek Ape menika nyuwun kitir sumilir. Kitir sumilir. Niki dipinagate remenane Pak Bowo ki stasiun Tugu kan. Nek dadan sakniki Mas Bowo niku kitir sumilir. Ya. Kitir sumilir. Sumilir. Ya lanjut Mas Gareng, sepundi? Kali niki dulur kula wedok sing saking Gajah. Nggih. Iki wonten Mbak Hani. Mbak Hani. Nggih. Ya. Mau ki anu lho, Rek. Apa? Pripun? Mau ten apa? Ana sing katut beda mulih. Mbak Hani. Nggih. Napa buku? Nggawa mik. Niki Hani. Ya Allah, Han. Batin iki apa tengah padane karo Heri aku ya ngono lho. Bumbun kok. Mosok iki ya kudune Heri iki ya tanggap. Nek ketoke Hani gowo mik sakmono kuwi, ketoke mik Heri sak pira. Kok iso gowo pelihane. Ya ora ya, ya mung keblasuk ngono Nggih, kae. ora cara mik ngono iki isih rada-rada pas. Nggih. Kok bareng to aku. Pripun? Angger nyilih rokok wis areke tak kempit sisan. Mbak, Ya. copet iki. Nanti enek kono enek tulisan warung gareng rek culungan. Mbak Hani monggo Mbak Hani. Ya monggo jumeneng. Sepot Mas, sepot. Ya, Mas. Khusus Mbak Hani. Sugeng dalu Mbak Ani. Malam Mas Gareng. Ini jendaru doan. Sehat ya Dok ya. Alhamdulillah sehat. Nami wis nambah anak nang Bro. Gareng, itu kamu tuh Mas. Yo jenenge wong nambah banyak anak itu banyak. Banyak rezeki. Lah diukeni ae anak paling murah ya 12. Wong wedok. Sabaran Mas. Rolas ki manak apa mencret ya kok iso. Dulu kan yo penak to. Pamundutanipun Nggih. menika kitir sumilir Mas. Kitir sumilir wonten podang kuning. Mbak Hani ini spesialis ndelangtong ngono. Oh, digayap tayo. Ah. Tapi podang kuning. Ya podang kuning boleh. Podang Ini saged lho Pak. niki nggih dulur-dulur beksa, dulur-dulur tayub teng mriki nggih kathah. Kata. Nggih, Oke. apa meneh kok ya Pak Slamet sak kanca niku Wah, saestu. tenang kok. Elek beksa ngoten nggih, Rek. Luwes eram. Luwes, Wah. dandes luwes saestu. Nggih. Mas Mawan sakniki nggih pinter beksa lho Pak. Sinten? Mas Mawan. Mas Wawan Nggih. Ya ampun. Mas Wawan monggo berdiri, Mas. Duduk. Mas Wawan monggo. Mas Setiawan. Jadi pasangan yang serasi seimbang, Ya. sejalan dan searah. Nggih. Nggih. Kibarnya wangi iki Heri yang ketok mesti saya anu iki, irama terus saya kacau iki lho. Malah bakul es krim niku nyapot. Malah dadi bakul es. Podang kuning mripun. Podang kuning sing bawa Mas Setiawan. Oke. Nggih. Biasanya niki nyanyine Dudo Bingung Rondo Buyung. Nggih lho. Nggih. Dudo bingung rondo. Rondo Buyung. Dudo
Rondo bingung, rondo buyung. Ngono lho Heri awakmu ning kebrungsung. Berarti lek dadi rondo dadi buyung kok ya brungsung. Maka bawa ini Mas Setiawan. Jadi yang wujud paksi tepuk tangan. oh nan suaranya Tenan Mas Setiawan iku swara kuwi urung digawe wae kok jero bumi wis penak. wis penting mula kok ndak dina dibuat kinanti buaya kinanti buaya enggak gawe talinen Tidak dedek-deketan yang lagi. Weton prajurit kami mangga istimewa. halus manis nangsa mati Kula dulur barok, dulur sedarat menika remen sanget menika kali podang kuning. Nggih. Lagine dawane bae dirungokne wis kepenak. Kepenak. Apa meneh kowe yen wis teko langgam. Langgame saya akses awakmu mau rangkepan apa ora? Wong dipasangi blower kok iso kok terus nyingkap munggah. sinden ku sisi tangane kok gladik ya. Tenan kok iki anggere cah ganteng sing partu karo. Bingung e. Tidak, ya Allah. Setiawan, iki ki Mbak Iki cantik lho. Lho lanang karo wong wedok kok malah gedeng iki. Mosok seneng lanang karo lanang. Lagi tunggale kok perkara iki nyempet kipas kabeh. Mangga. Suwenggan kulana golek isi podang Minta bunga ing atiku nanging bisa Beksosi aja medun Alah biasane. Pak Heri Awak wis to sampean. Sing tenang bae. Oh sing mburi ke bayangne kowe iki ora piye-piye. Bayangne kowe iki sinden-sinden kowe iki bar sunat dadi panas dikipasi. Ada dibudani. Aku biyen yo ngono kok tak tutupi cetring kok. Ngene. Ambil garing. ada Mas Gareng Yuk, Oke. Ngemas. Esok aman ning